Jumat, maka kula datang di sini atas nama semangate wong Islam derek Maulidur Rasul. Tepuk tangan dulu dong buat panitianya. Cair. Tantang garap pawe sepira bingung sampean. Jujur kemawon. Kula wingin kula nembe matur kali manajere kula. Ujar-ujare nyong jaran apa ndek wudel. Saking mriki kula tepi pindah teng Padang Jaya. Saking Padang Jaya mangke dalu kula teng Lakbok Jawa Barat. Pagine lanjut malih jajal. Nyong ki kadang panitia termasuk lurahe kene lurah Salebu ya. Kelalen mumpuni ki wadon. Loh, tenagane wong wadon kali tenagane tiang kakung niku kuat tiang kakung lho, Pak. Lah bayangkan kula jarang sangat istirahat dinten-dinten tigang lokasi. Ngger perek ora apa-apa. Bisa petan nang nggone omahe lurahe. Tepi perjalanan, betul-betul saya harus dimakan oleh waktu dan dimakan oleh ibu-ibu sing pada rakus-rakus. Ibu wadon rakus banget, Bu. Anggur njaluk potor mung sepisan tok. Nganti ping telu sing jere keton lemu lah sing jerene angle kurang apik lah. Ketone sepele, Bu. Ning gone ngajak foto senenge karo nekek iki kok. Tangan digubut-gubut naring gulung barangan. Ya mung wong wadon tok untunge pada-pada makrome ngemek-ngemek bokong ora apa-apa. Lha niki tangane kula niku bek bekas cakaran. Terus iki kudu siap kula niki dicakar-cakar karo muslimat. Lho yang batin ki muslimat apa trio macan gitu. Ahlan wa sahlan bin nabi. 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 طلع البدر علينا من سنيات الوداع وجب الشكر علينا فتعالي العيد طلع Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi haqqo hamdi. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqi sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi al-mujahidin al-tahirin
Allahumma rabbana taqabbal minna salatana wa siyamana wa ruku'ana wa sujudana wa ku'utana ya Allah ya rabbal alamin. Amma ba'd, hadaratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para satid wal ustazah ingkang tansah kawula hormati nuninjih, ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabila khos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Rama Kiai Hasyim bin Anshori, ingkang tansah kawula hormati nuninjih, ingkang kawula cadhong barokah doanipun. Wabila khos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Rama Kiai Haji Mahbub Junaidi, ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang kawula cadhong barokah ilmunipun. Wabila khos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Rama Kiai Imam Subhi, ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang tansah kawula takzimi. Wabila khos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kiai Maksudi, ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang tansah kula taati. Dumateng sedaya para Rama Kiai, para Bapak Kiai wonten ing tlatah Cigadung Salebu, ingkang mboten waget dalam sebat asma karimipun saestu, mboten ngirangi raos takdim kawula kang kula pundi-pundi, ingkang kula taati nuninjih, ingkang dahat kinormatan. Dumateng Forum Komunikasi Pimpinan Kecamatan Majenang, wabila khos dumateng panjenenganipun Bapak Camat atau yang mewakili, dalam hal ini diwakili oleh panjenenganipun Bapak Mantri saking Kecamatan Majenang ingkang kula hormati. Wabila khos dumateng Bapak Dan Ramil dari Koramil Kecamatan Majenang atau yang mewakili ingkang kula hormati. Dumateng sedaya para pangemban-pangembating projo, para punggawa-punggawaning projo, aparatur pemerintah desa, Desa Salebu, wabila khos dumateng panjenenganipun Bapak Agus Fauzi saha Ibu selaku kepala desa Desa Salebu beserta perangkatnya, yaitu seperangkat alat sholat dibayar tunai. Bapak Sedes, Bapak Kadus, Bapak Ketua KMD, Bapak Ketua PPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT wonten ing tlatah Salebu, kang tansah kula hormati nuninjih, ingkang kula mulyakaken. Mugi-mugi berkahipun pangkat dadosaken maslahat lan tansah beto manfaat. Amin Allahumma. Wabila khos dumateng Tanfidiyah Suriah Nahdlatul Ulama Ranting Salebu, kepada keluarga besar Muslimat Nahdlatul Ulama, Fatayat Nahdlatul Ulama, ingkang tansah kawula hormati nuninjih, ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabila khos dumateng keluarga besar Rencang-rencang GP Ansor, ugi dumateng Rencang Banser, ingkang tansah kawula hormati. Wabil akhos kepada para donatur, para agnia, para dermawan, jamaah musola Sabilul Huda, mudah-mudahan sedoyo keluarga besar panitia diparingi sehat panjang yuswa, yuswa ingkang manfaat, ingkang barokah, ditetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane. Amin Allahumma. Sedaya para tamu undangan, santriwan santriwati, jomblowan jomblowati, mbah kakung mbah putri, sing prawan prawan dan cepet to entuk suami, sing coko coko dan cepet to rabi, sing duda randa hingga lulih ganti, sing tua tua muka muka pada cepet cepet entuk rejeki dan enggal mangkat kaji Allahumma. Sing sami jumeneng adeg, muga-muga imane sing pada jejeg, sing pada lenggah geliasah, sing pada ahli ibadah, dijauhkan dari segala wabah musibah, sing lagi sakit muga-muga ilang sakite, sing lagi mumet muga-muga ilang mumete, sing lagi wudunan muga-muga ilang wudune, sing lagi lara mata muga-muga ilang ilang lara matane, dipun paringi sehat walafiat kangge sangu ibadah, diparingi istiqomah. Amin Allahumma. Sedaya para tamu undangan, Bapak Haji Ibu Hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat, ma'al muslimin wal muslimat, rahimakumullah. Sallu 'alan Nabi Muhammad. Gusti Allah ngendika akan
innal insana khuliqa halu'a. Sesungguhnya pada dasarnya manusia adalah makhluk yang sukanya ngeluh. Diparingi pengajian ngadeg ya ngeluh, diparingi lenggah nglemprak ya ngeluh, diparingi panas dersula, diparingi udan baik ya dersula. Giliran diparingi udan bareng karo panas ngene ngarani jere udan kethek ngilo. Sembarangan banget menungsa, panas benter jawah kabeh nikmate Gusti. Mula dinten menika nggone uyel-uyelan, nggone desek-desekan, nggone empet-empetan, sampai keringetan celake blobor, nganti muga-muga dadi blobor kabeh dosane. Amin Allahumma. Cek suara dulu sampai belakang. Assalamualaikum. Masya Allah, ngisor wit gedang, halo. Assalamualaikum. Keduman senek napa mboten? Ora pada keduman senek? Mulane mangkate sing gasik. Walaupun mboten keduman senek, tapi kan jajan lewian badang Idul Fitri tesih nggih, Bu. Masya Allah. Daging lewian kurban Idul Adha nggih tesih. Masya Allah, pertahankan. Tenggene Sarah Riyadus Solihin dijelaskan, barang siapa meja omae gak pernah kosong, minimal ada dua toples isi jajan yang enak, tapi diniatkan kanggo nyuguh tamu, kanggo nyuguh, aja gue ngemil dewe. Diniatkan toples di meja selalu ada. Diniatkan kangge nyuguh tamu, ana sing mertamu, mbuh ora ana sing mertamu, tetep karena mejane ana toplese, maka saben enjing malaikat rahmat ramuh teng daleme panjenengan maringi keberkahan karo wong-wong sing pada seneng nyuguh tamu. Allahumma. Maka walaupun ini bulannya Rabiul Akhir, tetep meja omae pada diisi top. Diisi top, tapi aja toples kos. Toples ana isine, justru jajane sing enak. Dumi ana toplese malah isine rengginang memes. Melas malaikat mangan jajan alot. Sebelah kiri, assalamualaikum. Masya Allah, niki nek ngajine semangat kali keluarga besar jamaah musala Sabilul Huda. Kinten-kinten rampung selesai, cekapan jam pinten? Jam? Jam pinten? Jam kali sore? Ya Allah, kula muga jam 10:30. Mudune jam 2 sore. Berarti ngajine telung jam setengah? Ya Allah, kuwi ngundang apa ngontrak? Mudah-mudahan sampai pun acara mboten wonten alangan satunggal pun menapa. Allahumma. Allahumma. Bu, jenapin dawaken kullu mauludin yuladu alal fitrah. Kita lahir nang alam dunya keadaane sae, maka ngenjang kondur tengarsane Gusti Allah harus dalam keadaan sae. Teko nang alam dunya keadaan selamat, maka kondur tengarsane Gusti Allah harus dalam keadaan bin qalbin salim, harus dengan keadaan selamat. Tekane apik-apik, kondure pun harus dalam keadaan sing apik, radhiyatan mardhiyah. Tekane apik nang alam dunya, kondur tengarsane Gusti Allah juga harus dalam keadaan sing sae. Maaf ngapunten Bu, niki bulane pun mlebet Rabiul Akhir, tapi tetep musala Sabilul Huda ngajak masyarakat peringatan Maulid Nabi, nyonto sifat-sifate Kanjeng Nabi.
kenapa harus nyontoh sifat Kanjeng Nabi? Yo maaf, zaman sakniki hanya sekedar memberi contoh niku gampang, tapi dadi contoh niku sing susah. Betul Pak Lurah? Nyong takon Pak Lurah, rasa melu ikut campur, melu bayari ora. Tapi melurunan ya Bu, kelalen. Jadi ke judulnya nyong kiai urunan, melas relok temen. Muka-muka kenanggo sanggung ibadah Allahumma. Memberi contoh niku gampang, tapi dadi contoh niku sing susah. Bukti nyata Pak Lurah salebu sing kumisen jelantir kaya tambang dadung sapi, ali-aline sekeong-keong. Loh, jangan salah, niku cincinnya Pak Lurah onten isine. Salah satu doa yang tidak tertolak oleh Gusti Allah adalah doanya para umara pemimpin sing adil. Cincine Pak Lurah niku ana isine. Bukti nyata nek go nyetop bis, bise mandeg. Saderenge lanjut non sewu, Pak pengatur sound system pundi nggih? Nggih, Mas. Niki kan kemrubut. Kabeh-kabeh sing wingking kepengin meriksani mumpuni. Ya alhamdulillah, beginilah resikone dadi wong ayu. Kula suwun Pak pengatur sound system, suara ehone niki dihilangkan saja. Mergo niki desek-desekan lan kathah gedung, justru malah swantene niku mantul. Dados pun ehone dicalaken. Ehone pol diicalaken. Efeke nggih jangan pakai. Nah, kados niki mawon. Cetak asli suarane mumpuni. Betul? Jangan pakai eho, jangan pakai efek, apalagi efek samping. Kados niki malah cetak banget. Kecuali makin nek lagi maca solawat kali grup rebana boleh ngangge eho, tapi niki kangge mubalik mubalighah kadose mboten usah ngangge eho. Matur nuwun Pak Son, mugi-mugi sound sisteme tambah laris, rezekine murah berkah barokah. Amin Allahumma. Lanjut? Terus? Sampai jam 2 sore? Masya Allah. Nun sewu Mbah Yai, Pak Kiai, wonten salebu, wonten mubalik mubalighah ceramah sampai 3 jam setengah, wonten Kiai? Menawi Mbah Kiai jujur, jajal tek takon karo wargane. Teng salebu wonten Kiai ceramah nganti 3 jam setengah, wonten? Wonten? Sinten? Nyong. Ya Allah, dados kula niki sekalian kelinci percobaan. Mudah-mudahan sampai pun acara tidak ada halangan satu apa Allahumma. Sekedar memberi contoh niku gampang, tapi dadi figur contoh niku susah. Nyatane Lurah salebu. Anak apa, apa mesti sing disalana disit lurae. Anak dalan bosok sing disalana lurae. Anak umah reot sing disalana lurae. Anak masyarakat miskin sing disalana lurae. Anak bansos kurang tepat sasaran sing disalana lurae. Nganti wingi anak randa babaran. Lurae sing kon tanggung jawab. Maksudnya tanggung jawab digawe maring rumah sakit kaya kuwi, Bu. Memberi contoh niku gampang, tapi dadi contoh niku sing susah. Mula jaman saniki maaf,
esi mandan mending ora patia pinter nanging dadi wong bener ketimbang dadi wong pinter tapi keblinger. Saya tak gugup dikeproki kian urung genah, urung genah wangen aneh wis dikeproki disit kayaknya Kang Sarmin. Saya ngeproki disit Kang Sarmin soalnya mikirnya ngerti dan yakin gue Sarmin ngepasi temen ya Allah ngeten iki Mbah Sarmin jaman sak niki ternyata esi mandan mending ora patia pinter tapi dadi wong bener ketimbang dadi wong pinter tapi keblinger. Maaf nun sewu wasariku wasarikotu faktu'u aidiahuma pencuri lanang pencuri wadon wajib tangan keduanya harus dipotong. Berarti Gusti Allah paring pirsa sing jenenge nyolong, mencuri, ngutil, nyopet, mengambil hak orang lain, baik sitik apa maning, akeh jenenge nyolong tetep perbuatan dosa. Walaupun nyolong setitik tetep tidak dibenarkan oleh agama. Tapi teng jaman sanike si mandan mending ora patia pinter nanging dadi wong bener. Maaf, walaupun nyolong setitik tidak dibenarkan oleh agama, ana wong bodoh kok nyolong, paling ujung-ujungnya nyolong pitik. Walaupun tetap tidak dibenarkan oleh agama, ujung-ujungnya wong bodoh nyolong, paling nyolong ayam. Kewenangan warga digebuki masyarakat, lapor napak polisi, lebok napak penjara, dihukum pidana. Ujung-ujungnya wong bodoh nyolong, paling nyolong pitik. Tapi nek ana wong pinter kok keblinger. Lah jare pinter ngerti agama, pinter ngerti hukum, pinter ngerti tatanan negara, pinter wawasane luas, pinter duwe jabatan. Lho pinter kok nganti nyolong, maka dampaknya ngerusak negara, bahkan menghancurkan bangsa Indonesia. Iki keprok yo ora apa-apa wis genah. Kenapa saya ngomong begini? Saya bangga diundang kali warga masyarakat Cigadung nang Selempedan kaya kiye. Ngajine terima nang celekobekan. Ning ternyata semangat warga masyarakat untuk Maulidur Rasul, baik dari donatur agnianya, dari masyarakatnya, dari muslimatnya, dari fatayatnya, semuanya ikut berkontribusi karena cinta kali Kanjeng Nabi. Prentil ana sing urun 15, prentil ana sing urun 50, prentil ana sing urun 100, bruk ana sing urun jutaan, prentil maning ana sing malah ora urun babar blas ya ana. Makin niki kulo kan mangkat meriki diring-iring bonser. Ya Allah Mbah Yai, bonser meriki salebu sehat-sehat kabeh. Sikute lancip-lancip. Makin niki kan Pak Bonser kepanggih rencange. Rencange langsung disikut nang Pak Bonser. Dok. Kang, tumben kok gelem mangkat ngaji. Ngone takonnya pinter banser e. Dak, Kang, tumben kok gelem mangkat ngaji. Sing ditakoni ngone jawab blaka suta. Ya lagi mangkat nggo hiburan. Jere mangkat nggo hiburan. Saya ndak tersinggung. Saya ndak sakit hati wis dados rahasia umum soale. Nanging justru kula bangga sak umpama kok ana sing rawuh teng mriki mung andon hiburan, mung andon krasa seneng, namanya hidayah, petunjuk, pituduh niku namung kagungane Gusti Allah.
nyatane seluruh elemen masyarakat berjuang kok untuk pengajian hari ini. Bayangkan nata panggung sebegini rapih dan sebegini mewah, niki anapet kok mengsol setitik bedinjeng maning. Anu ditata niki bu, backgroundnya duit, panggungnya duit, sound systemnya duit, rebanane duit, tendane duit, tratake duit, shotingane duit, mumpuni duit. Walaupun jenengan rawuh temriki mboten urun, tapi Anda sudah ikut berkontribusi derek amar ma'ruf nahi mungkar. Soleh mbiyen pernah Nabi Ibrahim niku gemes banget karo Raja Namrud. Raja Namrud sudah diingatkan oleh Nabi Ibrahim kentoat kali Gusti Allah malah durhaka durjana, malah nyembah patung. Sing akhire Nabi Ibrahim gemes, diam-diam Nabi Ibrahim mlebet teng kerajaannya Raja Namrud. Pas Raja Namrud niku lagi berpesta ria, Nabi Ibrahim mlebet teng kerajaan kali beto wadung. What is a wadung? Wadung is a prekul. You know prekul? Prekul is a sekedar palura. Palura ngendikan kampak. Nek kampak kan cilik. Nek prekul kuwi gede. Apa prekul cilik wadung gede ya? Biasanya mbah-mbah sepuh malah langkung paham. Cara mriki prekul diwastani napa? Pendel. Beda ado pendel kuwi sing nggo nutuk paku yo sartina. Bel. Bele pak tukang kayu sing gocokan mlathoki suluh. Nah kue cara piyayi salebut diwastani bel. Basa Sundana naon? Kakah? Sarwa? Bel. Aduh hapunten pisan abi tetiasa basa Sunda ibu. Tiasana cuman salit-salit wungkul. Jadi hapunten pisan dari tadi bahasa Jawa wae bu. Ia mau campur pakai bahasa Sunda. Akang Haji sorbana palit, palit naka Cimalaya. Akang Haji sumangga calik, calik na saaya aya. Kasok pondok, kasok panjang, kasok nangaroyom kajalan, kajen sono, kajen heman, tesae ngobrol di jalan. Akang Haji sorbana palit, palit naka kota maos. Akang Haji sumangga calik, calik na sesarengan ngaos. Kasok pondok, kasok panjang, kasok nangaroyom kajalan, kajen sono, kajen heman, tesae ngobrol di jalan. Wong Sunda batin, ih bisa bahasa Sunda ya. Batine padahal numung-mungan. Alhamdulillah, inilah kami warga masyarakat Salebu, Sundana, Jawane, luar biasa kompak guyub rukun. Tepuk tangan dulu dong buat panitia hari ini yang bekerja luar biasa, sing keprok utange lunas kabeh. Sing amene banter ketara utange akeh. Muga-muga rezekine sing barokah. Amin.
Allahumma shalli 'ala Nabi Muhammad. Sampai jam 2 sore. Ibune kuat. Sampai jam 2 sore kuat. Masya Allah, bapaknya sanggup. Bapaknya sanggup, ibune kuat, nyora melu-melu. Nafsi-nafsi, mudah-mudahan sampai pun acara tidak dalam suatu apa minallahumma. Ternyata Nabi Ibrahim gemes karo Raja Namrud, diam-diam masuk asup ke kerajaan Nabi Ibrahim, ke kerajaannya Raja Namrud. Karo nggawa bel kali mbetok bele niki wau, ternyata nggo ngamplengi ngapruki patung-patung sesembahnya Raja Namrud. Berarti kapruki kabeh, ternyata bareng patunge wis acur kumur-kumur, dilewi lah patung sing paling gede. Patung sing paling gede gambar sapi njur dikalungi bel. Bareng patung sing gede dewek oleh Nabi Ibrahim dikalungi bel, Nabi Ibrahim minggat umpetan sebab dos mboten kewenangan kali Raja Namrud. Tapi setelah selesai berpesta, Raja Namrud masuk ke dalam kerajaan, kaget bukan main. Mesti ke kelakuan Ibrahim nggih. Wong sedesa iki sing ora seneng karo nyong, kowe karo Ibrahim tok. Ora kena dimaaf nanggere iki carane. Prajurit, golek Ibrahim nganti ketemu. Nek wis ketemu seret larak kawan ini, kita hukum bareng-bareng Ibrahim. Sendiko dawuh raja, prajurit Raja Namrud mados Ibrahim, seluruh pelosok negeri dipadosi. Ternyata seluruh pelosok negeri dikulati ora ketemu, ketemu nih malah nang Cigadung. Umpetan nang isorwit gedang, tapi Cigadungnya Cigadung Tanah Harap kana. Bareng kepanggih Nabi Ibrahim langsung diseret, dilarak, dibetok tenggene kerajaannya Raja Namrud, langsung disidang. Ibrahim, deleng ke patung-patungku ancur berantakan, mesti ke polahmu ngaku baik siki. Loh raja, jenengan nuduh tanpa bukti niku jenenge fitnah, niki duduk kelakuan niku lo. Jenengan mbok meriksani niku patung sing gede dewek malah kalungan bel. Jangan-jangan mau patung sing gede dewek nembe ngamuk dean, sing cilik-cilik pada dikamplengi, nyatane sing waras wutu sing gede dewek mulak kalungan bel. Jajal kaya patungnya sing gede dewek ditakoni, ngarang mana patung-patung kon ditakoni, ira bisa semaur lah. Gue ngerti lagi patung ngomong beraku wawa. Lho kok malah disempet dijaluki rejeki, wis tak eling nah. Ayo mumpung diparing urip, kita tobat maring ngarsane Gusti Allah. Tapi Raja Namrud makin jengkel, akhirnya perintah kali prajurit kendamel api unggun teng tengah lapangan. Api unggun niki kangge membakar Nabi Ibrahim alaihi salam. Bareng ditamul api unggun, gedene kowe geni nganti mulad. What is a mulad? Pak bahasa Indonesia ini mulat-mulat itu berkobar-kobar. Bahasa Sundana naon ibu? Kakak-kak? Burung? Dalam-dalam? Langel banget bahasanya Sunda. Udah-gudag? Kakak? Ngaguludag. Biasa nenek nang Jawa sih ngaguludag kuwi wong kelumah. Nang kroya sih ngaguludag kuwi wong tiba kelumah. Ngaguludag. Nek nang Cilacap berkobar-kobar biasanya nyebut pakai kol-kolah kubro, mulad. Bahasa Sunda nang ngaguludag. Bareng apina parantos ngagaludag.
Ternyata Nabi Ibrahim mau dicemplungin ke kobaran api saking panasnya. Prajuritnya Raja Namrud niku nyedak 5 meter mboten kuat, Pak. Saking panasnya. Akhirnya Raja Namrud memerintahkan bikin ketapel. What is a ketapel? Ketapel is a pelinteng. Ini kan cerita sesuai dengan alur, Bu. Pelinteng, ngucap pelinteng itu tuh hati-hati. Kita harus belajar sama orang Bali. Orang Bali kalau manggil bapak-bapak itu dengan ungkapan bli. Tulisannya bli, B, ngapunten langsung L jur I. Bli. Mboten beli. Bli. Pada ngucap pelinteng. Tulisannya P langsung L jur I. Pli. Loh, niki wis tek antisipasi disit ketimbang go plesetan teng jenengan. Saya jelaskan dengan pasti, tulisannya P langsung L jur I. Pli. Mboten ngangge E teng tengah. Pli. Pelinteng. Bareng prajuritnya Raja Namrud damel pelinteng, Nabi Ibrahim didekek teng tengah badhe diuncalaken teng kene kobaran geni sing aguludag alias mulad. Semua namanya hewan nangis. Kabeh kewan sedih meriksani Nabi Ibrahim badhe dibakar, maka kabeh kewan padha nangis kecuali cecek. Cecek malang guyang-guyu karo damoni geni supaya geni ning gone mulat-mulat tambah gede. Nun sewu, Bu. Jenengan pernah meriksani onten cecek lagi ndamu? Pernah Ibu lihat ada cecak lagi niup? Enggak pernah. Sarua. Kula nggih belum pernah weruh, Bu. Tapi cecek sampai damoni geni walaupun enggak ada pengaruh sama sekali, tapi kita tahu cecek nang pihake sapa lan cecek belani sapa. Lung kewan be pada sedih meriksani Nabi Ibrahim badhe dibakar, lho kok cecek malah ndamuni geni, kan nyolok mata melek, Bu. Sengaja gawe lara ati kewan-kewan sing liyane. Tapi di antara kewan sing pada nangis, anak kewan deleweran eluh geniku mabur-mabur kepingin nulungi Nabi Ibrahim. Geniku ternyata onten kewan manuk emprit pengin nulungi Nabi Ibrahim. Dengan cara manuk emprit niki mabur teng tengah danau, mundut banyu, disedot, disimpen teng paruh. Tapi ngapunten, disimpen teng telih. Bareng disimpen teng telih, manuk emprit mabur mali teng gene kobaran api, disiramkan teng gene geni sing go bakar Nabi Ibrahim. Cerit. Ya masa pure. Nek pure berarti kan minimal banyu sesiwur. Sor ya minimal banyu seember. Nah kan manuk emprite cilike mung susu sejempol sukune bapake. Berarti kan ngapun tentele mung sejentike jenengan, Bu. Berarti monine crit apa cret? Cret apa crut? Nek crut engko dadi manuk emprut. Nek cret dadi manuk empret. Berarti kan paling bener cerit. Mundut banyu saking danau disiramkan teng api, cerit. Mundut banyu malih saking danau siramakan maring api, cerit. Sebagai cerit terus. Dan jenengan pingguyu cecek kepingkel-pingkel. Tapi guyune jenengan niku guyu takjub. Anak kewan kok cerdas. Tapi guyune cecek niku guyu ngece, guyu ngina. Sekedap. Oh, jebule Fatayat lagi sibuk ngurusi meja. Nggih, monggo. Oh, nggih, masyaallah, matur nuwun. Niki namanya kondisional. Karena mumpuni cilik ya mejane cilik, kan kaya kowe. Matur nuwun, Bu Fatayat. Alhamdulillah. Oh, jebule wong salebu ora padha duwe taplak kaya kowe ya. Mboten napa-napa kersane.
Abu Watayat ngomong ngendikan, anu engkau tekmu dari jilbab di sini. Betul usah di anu napa tap lagi. Mangke nggone ngaji malah dadi ora fokus jenengan. Agi mbah srat-srit ket mau. Cekap-cekap niki mawon. Matur sembah suwun Bu Fataya. Tepuk tangan dulu dong buat panitianya luar biasa. Alhamdulillah. Jek, mboten apa Bu Lurah? Cekap-cekap mriku mawon. Mangke malah ngene ngaji dados mboten fokus. Soale niki panggunge ditumpaki karo Bu Fatayat Muslimat. Jan langsung gedepes. Maning jenan bola-bali liwat bae Bu Fatayat jan panggunge dadi pating krembut. Ya Allah ya Rahman. Angger kae iki nggone ngaji ya bener nganti jam 2 sore tenanan nggih kae iki. Saestu niki sampai jam 2. Mriki salat duhure jam pinter. 2:30. Ya Allah. Estu niku kiai, mriki salat duhure jam 2:30. Modele wong Cigadung. Angger zuhur ke ngasar-ngasar ke magriben. Moga-moga sampai pun acara niki pengosan beto manfaat maslahah ugi barokah. Allahumma jenengan guyu meriksani anak kewan kok cerdas temen, tapi cecek guyu meriksani anak emprit nyirami geni malang guyang-guyu ngece walang emprit-emprit mikir awakmu sepira, telihmu sepira, gone ngagaludak kaya ngapa eta geni gone tracrit-tracrit mbok nganti tekan dina kiamat ora mungkin niku geni bakal sidem. Wis ngene jagong nang sebelahku bae, kita nonton bareng-bareng. Ibrahim akan geseng rumpeng dadi areng, begitu kata cecek. Apa jawabane emprit? Dengan prinsip yang semangat emprit jawab, cecek pancen bener omonganmu, mbok nganti tekan dina kiamat aku nggone ngrewangi nyidemna geni ora mungkin ke geni bakal sidem. Tapi saen ceritan banyuku walaupun cerat-cerit nganti tekan dina kiamat ora mungkin bakal sidem, tapi saen ceritan banyuku nggo nyiram geni sing mau mbakar Nabi Ibrahim ngesuk teng akhirat kanggo saksi aku mbelani sapa lan aku nang pihake sapa. Kaya kuwi Bu jawabane semprit. Tapi tetap Nabi Ibrahim dibalangakan tanggene kobaran api, tapi atas nama iman takwa sing kuat dumateng Gusti Allah, Nabi Ibrahim alaihissalam tidak ada luka babar sekali babar plodas. Gara-gara campur Sunda dadi ana babar sekali. Babar blas mboten luka. Yang saya petik hikmahnya salah satunya geniku perjuangane emprit persis kados warga masyarakat Cigadung untuk mengadakan pengajian hari ini. Crit ana sing urun 15.000, crit ana sing urun 20.000, crit ana sing urun 50.000, crut ana sing urun 100.000, bahkan crut nganti puluhan juta, nganti raweh jenengan temriki walaupun boten urun ikut berkontribusi derek memperjuangkan Nahdlatul Ulama wonten ing tlatah desa kita Salebu. Sing penting maning aja sampai dadi cecek, aja dadi ampun dados cecek niku sipate wis meluru nora ngrewangi ya ora, teka maring pengajian ya ora, tapi nyidra ngomongnya ala. Contoh ya Allah, moga-moga ngesok pengajian ini mumpuni pas mulutan udan sing terus banget ya Allah. Memang boten diijabah. Nyatane dinten iki terang walaupun deleweran keringetan jenengan. Memang boten diijabah, tapi dengan dia berdoa seperti itu berarti kan cecek belani hal sing elek. Wong sing liyane kepingin jamaah sing rawuh kata diparingi terang kanthi suasana cerah. Lah cecek gone ndongane elek. Sampai-sampai cecek dadi tukang kompor. Yuk, ya.
ngesuk nek ana pengajane mumpuni ora usah melurun. Nang apa sih aku krungu-krungu ya sing urun paling akeh kuwi lurahe. Temenan apa Kang? Iya, dadi sampean ya gede-gedene urun 100 kurang mungkin bakal keton. Sing ketonnya ku lurahe tok. Berarti kan mending malah ora urun. Iya ya. Niku sipate cecek. Deweke elek ning ora gelem elek dewekan. Bahasa Sundana deweke sorangan ya Bu. Sorangan nak manehna. Manehna kasarnya Bu. Kasar nek manehna kasar. Anjena goreng. Tapi enggak mau goreng sorangan. Bener bahasa Sundana. Anjena goreng tapi enggak mau dia anjena. Ngomong bahasa Sunda kayak bahasa planet Mars. Angel karena urung biasa. Ora apa-apalah punten pisan Bu. Ya bahasana campur aduk. Karena dalam-dalam nyaho-nyaho. Saha nu nyaho? Oh panjenengan hapunten pisan. Saya khawatir kalau bahasa Sunda bisa tapi kasar kan khawatirna jadi enggak sopan gitu ya Bu. Anjena goreng tapi enggak mau goreng sorangan. Mulane ngajak sing liyane kon melu goreng. Goreng rempeyek. Goreng niku artine elek Bu. Dadi cecek niku sipate elek tapi ora gelem elek dhewekan. Dheweke niku dadi tukang kompor. Maka kena apa Kanjeng Nabi mengatakan mateni cecek hukume sun. Sunnah kalau dikerjakan menjadikan pahala tapi kalau ditinggalkan tidak menjadikan dosa. Tapi walaupun mateni cecek hukume sunnah ya jandinan-dina pegaweane mateni cecek. Maksud Kanjeng Nabi mateni cecek hukumnya sunnah adalah mateni sipate cecek. Apa sifatnya cecek? Pertama, cecek punya sifat al-kibru minal fuqara. Saya ulang. Sifatnya cecek yang pertama al-kibru minal fuqara. Tulis. Bu, ngasto buku napa mboten? Biasaan. Wong menang masjid alus tok kana bawis tekelingan nek ngaji kon gawa buku kok ya. Kelalen. Ya wis. Sebelah tengah. Bu. Oh, dalem berarti ki wong Jawa. Ngasto buku napa mboten? Ya wis ora apa-apa. Bapake. Kalau di Sunda manggil bapake naon? Bapana. Bapana saha? Oh, bapana budak. Bapana. Nun sewu, Bang. Bapake ngasto buku napa mboten? Mboten. Betok pulpen napa mboten? Niki dalem tanglet saestu tenanan, Bang. Ngasto buku napa mboten? Mboten. Beto pulpen napa mboten? Beto. Pundi pulpene? Kakak. Dalem. Kejagongan. Sanggar kaya gini orang nyandak pikirane. Nggih sampun sing mboten ngasta buku pulpen ndak papa niki nggih insyaallah jenengan pun sami paham lan kula mboten nonton niatan mucal tapi niat kita eling kinelingan ngaten nggih Bu. Sifatnya cecek yang pertama kena bendu saking alsane Gusti Allah. Bendu niku dibenci plus kena azab niku diwastani bendu. Yang pertama al-kibru minal fuqara. Wong melarat tapi sombong. Melarat tapi sombong.
Maaf non sewu, sombong adalah su'ul adab, akhlak yang tercela. Saumpama teng dunya niki ada sifat sombong, itu hanya milik Allah Azza wa Jalla. Kita umat Kanjeng Nabi, kita hambanya Gusti Allah, ndak boleh punya sifat sombong. Maaf, wong sugih kok nganti kelakuane sombong, kan nyengiti. Bu, wong sugih kelakuane sombong, kan nyengiti. Lagi sing sugih kelakuane sombong ben nyengiti. Apa maning anu wong melarat? Na'udzubillah min dzalik, summa na'udzubillah min dzalik. Ana wong sugih kok sombong, mungkin nyombong na bandane. Ana wong ayu kok sombong, mungkin nyombong na ayune. Nek ana wong ganteng kan sombong, mungkin karena nyombong na gantenge. Tapi nek ana wong melarat kok sombong, ki nyombong na apane? Nyombong na melarate. Sit. Memang dadi momet dewek ya. Tak ulang. Bu, wong duwe pangkat kok kelakuane sombong, mungkin nyombongna pangkate. Ana wong ayu kok sombong, mungkin nyombongna ayune. Tapi nek ana wong melarat kok sombong, kuwi nyombongna apane? Nyombongna melarate? Nggih contoh begini. Maaf, niki nggih contoh tapi sanes teng Cikadung. Bapak Ibu, saya sebagai bendahara ingin menyampaikan bahwa pengajian besok kita sudah terkumpul dana sebesar 40 juta. Alhamdulillah ya Allah. 40 juta duit sekarang dibaik Pak Bendahara. Yang 30 juta swadaya dari seluruh masyarakat, tapi yang 10 juta adalah dari salah satu tetangga kita yang sukses di Jakarta jadi bos pengusaha bajaringan. Dari bos bajaringan inilah cuma-cuma dari kantong pribadi ngasih dana sebesar 10 juta rupiah. Alhamdulillah ya Allah. Siapa kuwi Pak Bendahara? Jenenge Kang Sarmin. Umpama yang mboten menanan bora. Niki nggih contoh tok. Urenganin Kang Sarmin tanggane nyong sing sukses nang Jakarta maringi 10 juta. Nggih. Ya Allah Pak Bendahara matur nuwun banget disampaikna ya karo Kang Sarmin. Muga-muga Kang Sarmin diparingi sehat panjang umur, rezekine sing barokah, ngene sedekah bisa istiqomah. Nggih ngenjang nek ketemu kula sampaikaken tiba-tiba nasi nyeletuk. Memper. Wong sugih awes semana kowe kecil. Kowe nek diundange bos awes 10 juta malah kurang. Nek undangane bae bos kowe 3 kali lipat kowe. Nyong nek sugih kaya Kang Sarmin. Bisa lewi Kang semana kowe. Kowe jenenge melarat sombong. Kelakon ora nyidra. Oh, krimis nggih, Bu? Anjeh, Bu. Anu ngapunten Pak Lurah Mbah Yai, saestu kula mboten ngirangi rasa hormat. Pareng nggih boleh ibu-ibu nek lungguh teng mriki ngajeng nggih Yai. Mriki. Mriki langsung mriki, isi tengah. Bu, mriki Bu. Pak sound system saged jumeneng remen Pak pengatur sound system. Ibu-ibu mriki, nyesek mriki. Nggih, Bu Fatayat jangan di perjalanan teng ampunten margi. Mriki, pinarak mriki mboten mundur. Pinarak mriki ngajeng kula. Ngajeng kula. Mriki. Pinara. Alhamdulillah kita dipun paringi nikmat oleh Gusti Allah. Niki diparingi panas plus udan. Cara wong Sunda namanya udan poyan. Bahasa kroyane udan kethek ngilo. Dadi niki non sewu monggo sing sami kejawahan, ibu mohon izin jangan di perjalanan radi nyesek mawon, Bu. Nggih. Jenengan jangan malang kadak. Tolong Anda jangan malang kadak. Mriki, nyesek malih mriki, Mbak. Mbak, nyesek malih mriki ngapunten nggih. Saestu Mbah Yai, Pak Lurah, Forkompinca, Pak Mantri, Pak Dan Ramil mewakili sedaya para sesepuh tamu undangan. Saestu bukan ngirangi rasa takdim kami. Niki posisi karena darurat. Dados pangapunten, monggo pinarak mriki nangger perek iki kan malah dadi keton asli ayune mumpuni.
Monggo-monggo pinarak mriki. Salah satu adat ketika kerawan hujan, yang pertama kita tidak boleh mencela hujan alias mboten pareng ngelek-elek udan. Contoh, nembe ngaji udan, dasar udan ra pengertian. Niku ora elok. Kenapa? Karena Gusti Allah ketika maringi hujan ngutus malaikat Mikail. Malaikat sinten? Malaikat Mikail diutus kalian Allah supados nyampeaken rezeki kali menungso. Dados ketika turun hujan menika kok jarang elek-elek udan, padha bae elek-elek malaikat sing nyampeaken rezeki. Maka salah satu adab ketika kerawan hujan ngene ku kita dianjurkan berma sayyiban nafi'an. Ngisor wit gedang. Allahumma sayyiban nafi'an. Pak lurah sing banter. Allahumma sayyiban nafi'an. Artinya ya Allah, dadosaken jawah menika jawah ingkang beto manfaat. Allahumma niki dipun paringi nikmat plus niki tanda-tanda kekuasaan Allah. Wa asa an takrahu sayya wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu sayya wa huwa syarrul lakum. Dadi menungsa aja nyepelek na barang sepele, karena bisa jadi Allah ngangkat derajat kita dari hal sepele. Niku plastik tiker kelasa dituku rega 5.000 anu khusus nggo dijagongi nang bokong. Maune dijagongi, dibokongi plus dientuti sekalian. Bareng udan anu mone nang bokong munggah maring mustakane jenengan. Dadi plastike mulia mboten? Mulia. Dadi nang masyarakat ana masalah niku wajar, tapi sengit aja kebablasan. Sengit karo tanggane kok nganti berlebihan, sewaktu-waktu malah justru wong sing disengit ngangkat derajate jenengan. Persis kaya plastik niku wau. Dibokongi. Dintuti sekalian. Jeneng ketone remeh banget dituku kok nggo dibokongi. Tapi bareng udan langsung munggah maring sirah. Plastike mulia mboten? Mulia, sendhuwure mustakane jenengan. Dadi wong aja nyepelek na barang sepele, karena bisa jadi Allah ngangkat derajat kita dari hal yang sepele. Berarti niki udan tanda-tanda kekuasaane Gusti Allah. Alhamdulillah dipun paringi rahmat kita semuanya. Ternyata wanazzala minas samaa'i maa'an mubarokan, turunnya hujan dari langit Gusti Allah ngedunke banyu saka langit geniku banyu udan mubarokan gawa barokah gawa ba go barokah. Maniki kersane langkung berkah nggone ngaji langkung nyesek malih. Niki wonten titipan amanah dari panitia, nanti arepan kelalen hampir saja ya Allah. Niki ada titipan amanah, mohon izin sangat Bu kula nyon ikhlas wekdal kangge nyampaikaken amanah dari panitia. Mantan panjang niki amanah. Mumpuni widih kaya surat cinta. Mumpuni ada kabar baik dan kabar buruk. Ini meringgani banget ya Bu. Kabar baiknya pengajian hari ini disengkuyung oleh seluruh keluarga besar para donatur Agnia dan jamaah Musola Sabilul Huda warga Cigadung. Alhamdulillah. Kabar buruknya untuk pembangunan tempat wudhu Musola Sabilul Huda, tempat wudhu putri, duit sedekah infak jariahnya masih di dompet bapak ibu masing-masing. Arep njaluk sedakuan pin dadak kedawan gagang Bu. Soale ora kepenak. Ora kepenake panitia niku kuwatire mbok memberatkan. Tapi jenengan disuweni sedekah jariah kinten-kinten ikhlas mboten? Iya. Mangke-mangke sekedap batayat aja gugupen disit. Gugupen ngapa-ngapane kena. Bukan masalah men cepet kebek, tapi kita wong Islam ana adabe. Jaluk infak kan udu duite sampean Bu. Duite wong pirang-pirang. Kiai kula titip pesen, infak sedekah sae mboten? Sae mboten? Saya, tapi antuke nyuwun harus pakai akad yang jelas. Apa itu akad yang jelas? Benjenengan pirsa sedekah go ngapa? Kadang-kadang kiai nagi ceramah
kotak infaknya jik-jik muter malah ditanggur-tanggur na dengkul dok dok wis jaluk ora permisi kan nyengiti mulane pada-pada sedekah niku sae tetep kita tunjukkan Islam itu punya adab yang sae, akhlaknya betul-betul akhlakul karimah. Maka persiapan monggo, persiapan disit malah dimulai dari nyong disit. Nyong kudu melu sedekah. Kok nyong dikira ustazah jarkoni. Bisa ngajar, bisa ngelakoni. Dimulai dari saya terlebih dahulu, mangke kotak infake muter. Panjenengan nun sewu sesuai kemampuan. Angger Pak Lurah maringi terserah wong beliau gaji ya bengkoke ana barang. Tapi nggih ampun-ampun gara-gara kula terus jeneng mboten ikhlas lurae. Sale nopo? Gaji Pak Lurah ora ana apa-apane karo amplop penyong sepanggung, Bu. Iya kowe. Jadi jangan sampai pengajian sedekah niku sampai malak nodong karo pejabat sing rawuh. Lamun si lamun wong teke pengajian gak wasangu. Wong bapake ra utang mriki ketemu mumpuni tok berasane seneng. Gara-gara nang omah diuring-uring bening si wadon. Jadi mangkatin orang gak wasangu. Yang ngertian. Nek kurang ngertian nyora diundang nganti tekan ngene maning. Monggo sesuai kemampuan sing dadi banyak ndoki segede ndok banyak sing dadi bebek ndoki segede ndok bebek sing dadi ayam ndoki segede ndok ayam sing dadi manuk dara ndoki segede ndok manuk dara sing dadi manuk emprit ora usah memaksakan ndoki segede ndok banyak melas nganti dobolen sesuai kemampuan wis angger sesuai kemampuan jenengan milih disit arep dadi banyak apa dadi emprit. Dadi emprit apa dadi banyak? Dadi banyak? Mentale wong salebu mentale wong sugih. Cita-cita pingin dadi banyak. Banyak endok ukuran paling gede. Berarti duit ukuran paling gede 100. Mbak Kaji arep nlangsa dadi ora sida. Gara-gara pun midanget mentale wong salebu mentale wong sugih. Mbak Kiai langsung grentes atine. Sapalen apa mireng wong salebu mentale wong sugih bareng krungu mireng midanget banyak endok ukuran paling gede duit ukuran paling gede 100 mboten sios ning nangis duit ukuran paling gede 100 berarti banyak maringi 100 bebek 50 ayam 40 manuk darat 30 berarti manuk emprit pinten 2000 yo enggone ado temen kaceke manuk dara bawe 30 ya emprite ya 20 lah ya masa yang gane gelangnya bisa lengan pating krimping masa dadi emprit ya emprit kaji lah minimal gelangnya pating krimping is monggo dimulai dulu dari saya nanti kotakin pakai muter sambil maca sholat monggo mriki bu nanti harap cepet-cepetan ora papa ngono. Ya, munggah ora apa-apa jenengan munggah kotak ketok sing munggah nggih monggo maca selawat. Anu niku asistene kula, Bu. Kula mboten ngesaki duit. Nek ngesaki duit nang panggung, mbok nganti ana bakul cilok liwat nyong tuku kan malah repot, Bu. Ya walaupun asistennya tapi kan duite duite nyong ngarang maning. Sallu ala Nabi Muhammad. Ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika Allah ya Nabi salam salam alaika salawat.
dadi nyong bingung, Bang. Mesit nganggo nadaku bae. Silane jeng. Iya nasi blero siji dadi nyong mumet. Bingung ngene mundut nada saka ngendi? Kenapa miki ya? Anta syamsun, anta badarun, anta nurun fauqa nuri, anta iksi asyraqal badru alaina fahtafat minhul uturu mislah husni kemara aina qatu ya wajah sururi Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika sallu ala Nabi Muhammad. Kotak infaket tetap muter, sorbane tetap keliling kangge efisien wektal. In ah santum li angfusikum. Wong nandur sae mesti bakal panen sing sae. Amin Allahumma. Jenengan dinten niki sedekah arupi arto. Mangke Gusti Allah mangsulaken teng jenengan boten mesti arupi arto. Tapi sakit berupa diganti badan sing sehat, sehat walafiat, putra-putri saleh-salihah, duwe semangat ibadah, keluargane adem ayem tentrem, ngaji ya seneng, ngaji nggih semangat. Niku adalah ganti dari jenengan sedekah arupi arto. Maka mugi-mugi sedekah panjenengan kangge nolak bala narik rizki, rizki kang beto manfaat ingkang beto barokah. Amin Allahumma. Kula mewakili segenap panitia pembangunan tempat wudhu putri saking musala Sabilul Huda mengucapkan sing maringi matur nuwun sanget sing boten maringi kebangetan banget sing etok-etok turu tak dongakna lemu kaya sapiku. Makasih ayah ngger turu kebangetan Bu. Aku desek-desekan umpel-umpelan kayak gini-gini yang ngantuk si nikmat, tapi kan wong ngantuk bahaya. Gedang klutuk godonge sengkleh, wong ngantuk lambe nendop. Gedang klutuk dipangan uler, wong ngantuk mangakaro. Antisipasi dhisik soalnya nek pun badhe wayah-wayah sholat duhur niki kan wayah-wayah badhe qailulah istirahat turunan mulane nang apa Bu wong ngaji apa maning ngaji rutinan kuwi ngantuk banget gitu. Ternyata ana setan khusus nggoda wong ngaji. Sengaja setan kuwi mau nyebaraken tepung terigu teng netrane jenengan. Mulane sepet banget rasane. Rasa-rasa telapukan kuwi bobote 5 kilo. Rasanya merem, berarti pendelik-pendelik kan merem baik kok gumune. Yang kedua, setan khusus goda wong ngaji sengaja nyebar paku teng tempat lungguh jenengan. Kerasa banget angger ngaji rutinan. Dela-dela rogeh baik, soalnya pakune. Wis karo sedeku, karo selonjor digubet mburi, selonjor nari ngarep tekuk sebelah kiri. Rasane kepingin wisan baik. Soalnya apa? Kegoda setan. Maka alhamdulillah niki malah pengajian ngumpul. Berarti setane mental Bu. Ora kuat sih wong anu semangatin jenengan warga masyarakat Cigadung. Mudah-mudahan tansah beto manfaat barokah Allahumma. Amin. Nggih mboten apa-apa Bu jenenge bocah nak kaya kue. Diparingi mergi niku badhe liwat-lewat kiri mriki Bu, mboten apa. Nek mriki nerjang rati susah. Nggih, bocah nggih ngaten. Kepingin pipis nangis, kepingin es nangis, ngantuk nangis, ngerti-ngerti nangis nang biunge dijiwiti. Shhh, meneng.
Ih, seneng. Kenapa karon jiwiti? Anu sebelah melu protes. Bocor rewel kawani pengajian. Lare dibeto ngaji justru saya. Pertama, tabarukan kali Mbah Kiai, Pak Kiai ngalah berkah. Yang kedua, lare dijak ngaji, mangke nek agi pengajian, cekapan selesai kok doa penutup putra putri jenengan gone amin kon sing banter Bu. Soale napa? Lare niku tesi bersih saka dosa, amine menika dijabah karo Gusti Allah. Maka anak kita sing padha dibeto teng pengajian, mudah-mudahan dados lare sing saleh-salehah, lare sing urrota ayun, sing saged mendem jeron-jonjong der karo wong tuwa Allahumma. Mau lagi cerita cecek nggih, Bu? Pancen ya cecek nyengiti banget, Bu. Nyengitine napa? Yang pertama de sifat al-kibru minal fuqara, melarat tapi sombong. Yang kedua sifatnya cecek, al-bukhlu minal aghnia. Saya ulang. Sifatnya cecek, al-bukhlu minal aghnia. Wong sugih tapi pelit. Bayangkan sing melarat sombong, sing sugih pelit. Ya Allah. Tamat. Pak Lura. Non saya kula badhe tanglet Pak Lurah. Mriki wonten ing ngene desa Salebu, jiwa pemilih sampai berapa ribu orang? Dalam? 10.000. Kathah nggih. Tapi maptesi kata ngen kula Gentasari Pak Lurah. Ngen kula Gentasari niku sekitar kurang lebih 13.000 jiwa pemilih. Niku mawon wingi kehitung tesi kata sing teng perantauan. Tapi Salebu 10.000 jiwa pemilih sing pelit kok ternyata wong 8.500. Salebu tidak mungkin jadi desa maju, bahkan NU tidak mungkin berkembang kalau Salebu akeh wong pelite. Maaf, pelit cara Kyai Cigadung disebut apa? Dalam? Medit, betitil, Sunda, koret, alias buntut kasiran, alias merege hese. merege hese itu bahasa Sunda apa bahasa India? Ternyata jebulna. Orang Sunda keturunan orang Indianya Bu ya. Ya merege hese. Pelit betitil bahil koret bin buntut kasiran betitil cures nggih. Cures barang termasuk. Pelit betitil bahil kucren jelantir kaya upil kudanil. Bahasa kita pelit koret alias cures, al-bukhlu mahlul sifatil insaniyah wa isbatu adadil hayawaniyah. Pelit adalah membuang sifat dasar manusia dan digantikan dengan sifat hewan. Kita manusia lahir tengah alam dunia dianugerahi oleh Allah sifat loman, senang aweh, senang tulung, senang nyah. Bukti nyata, jenengan kondangan prasmanan, jenengan ngantri, Anda berada di depan, di belakang ada yang juga sama-sama ngantri. Mesti ana rasora kepenak, akhirnya ngomong, Bu ngapunten nggih kula rumiyin. Walaupun gak keucap tapi ana rasora kepenak merga ngantri uli antrian paling depan, ana rasa pekewuh. Nah, pekewuh itulah sifat dasar manusia, sebab senang maringi, senang aweh, senang tulung, maka dadi ora kepenakan. Apa maning muslimatan rombongan kondangan kok ngantri, mesti nggone prasmanan malah saling menawarkan, Bu, monggo jenengan rumiyin nggih mboten wong jenengan ketua muslimate, monggo jenengan rumiyin nggih mboten wong jenengan bulurah kok jenengan rumiyin, Bu, nggih mboten wong lawi sepun jenengan, monggo jenengan rumiyin terus mon kados niku. Itu sifat dasar manusia, tapi tidak dimiliki oleh orang pelit. Wong pelit duwe jiwa boro-boro nawani, boro-boro maringi, malah kepingine bati. Pelit membuang sifat dasar manusia, mahlul sifatil insaniyah wa isbatu adadil hayawaniyah,
diganti dengan sifat hewan. Pelit niku sifat hewan. Nek wis kadungnya kelekeng mekukeng ora kena kelong. Buktinya tanjenengan wayahe enjing ngempani pitik segegem beras dipiuraken. Piur kan pada pating trotol. Langka kuwi pitik sing ucap monggo jenengan rumiin. Malah disit-disitan itu jiwanya kewan. Maka pelit adalah duwe sifat licik-picik. Boro-boro nulung malah kepingine untung. Tanggane panen timun, teng Majenang timun sekilo harganya berapa Ibu? 5.000 rega timun sekilo nang pasar nang warung. Tanggane panen timun jam 5 subuh, si pelit datang ngaringgone bakule timun jam 5 subuh. Ngujak teka jam 5 subuh arep tuku timun sekilo gawa duit atusan ewu selembar. Politiknya wong pelit kaya-kaya. Tak ulang. Tanggane panen timun jam 5 isuk. Si pelit datang jam 5 isuk gawa duit atusan ewu selembar mung arep tuku timun sekilo. Apa tujuane? Supaya ora nana jujul. Nyengiti ora? Orang mung tekan semenotok isine lanjutane kuwi nggone cerita. Kuwi bakule timun. Si pelite ya pinter nggone ndek politik, pinter tapi picik. Kuwi timun sing rodelan akeh temen yuk. Ibu tahu timun rodelan enggak? Timun gak lulus sortir sing pada bungkreten uleren cendek-cendek melengkung niku cara nggon kula rodelan. Cara kene? Dalam BS palura ngendikan BS. Ki timun BS sing rodelan akeh temen ora didol yu. Ya Allah Bu, lagi sing lenceng waras sekilo nang pasar beli 5.000 kon sing bungkreten malah didol. Niki mboten disate jenengan kersa napa? Ya ora apa-apa kuwi dibungkus. Bali gawa timun rodelan 4 kilo dewek. Tuku timun sing lenceng sekilo duite atusan ewu esuk kurungan jujul. Akhirnya bakul timun ngucap banutnya si enjing dereng wanten susuke monggo-monggo diastor rumiin kampil nginjane ketemu di saruteng ngkatar karo tangga perek kiki ngisuk ngono maning niatnya api karepnya rutang kisi pelit tapi gawat duit atusan yuk kwe maning nek pancen niatnya nyarutang kan kudune nuker na disit gede-gede nih 5.000 beko gawat duit atusan yuk kwe maning terus bikai kwe nanti telung bulan nanti bakul timun hampir kesepen ternyata ketemu nang kondanganan. Bu, anu timun sing kalau semanten mboten usah mawi dibayar engka dar sekilo mung gede-gede nih gangsa lewu mboten apa-apa mboten dibayar kalau ikhlas anu nggih tambah sederekan finish tujuane wong pelit pirang boro ngelarisi tanggane sing di usaha malah kepinginnya bati nyengiti ora? Jenengan sengit karo wong pelit ora? Jangankan jenengan wong pelit karo wong pelit kuwi pada-pada sengite. Karena tidak saling menguntungkan. Loh, jangan dianggap remeh loh sifat pelit. Aja nganti duweni sifat pelit karena pelit awal mula dosa besar timbul. Rentenir tukang rolas ngerolasna duit. Tukang manak-manakna duit berawal dari sifat pelit. Karena jiwane rentenir pada boro-boro pirang boro nulung nalangi tanggane utang. Tanggane utang sengaja duit kon pada manak. Sifat wong rentenir kaya iki, Bu. Tanggane nembung utang 10 nampane sanga nyarutange kon 15. Cecek ora? Nikulah kenapa sifat cecek kena bendu saking ngarsane Gusti Allah. Al-bukhlu minal agniya. Wong sugih tapi pelit, medit mereke hesek. Dadi ya petani-petani sing jujur, pedagang ya pedagang sing jujur, dados lurah nggih, lurah sing jujur. Lur. Lurae maksude. Repote dadi pedagang
sholat tiga gampang apa maning dagangane laris durung sholat ngakune sholatullah salamullah ala toha rasulillah sholatullah salamullah ala yasin repote tadi bakul ngomong salah ngakune betul apa maning dagangane laris pelem kecut ngakune sholatullah salamullah ala toha rasulillah sholatullah salamullah ala yasin habibillah repote dadi pak lurah sholat desa wayah apa maning waktune rapat sholate diloncat lurah kene ora sholatullah salamullah ala toha rasulillah sholatullah salamullah ala yasin habibillah. Mbak Kiai kami tahu batin. Ya Allah mumpuni bocah ku lenjeh temen. Nan sewu Mbak Yai, nan sewu nggih Bu Nyai. Kula anu dasare kados niki Bu Nyai. Jane kula pun diomongi teng bapak kali buyunge kula, mboten bareng lenjeh-lenjeh Bu. Sajane ya dinten niki termasuk wis mandan mareni. Cuma kadang-kadang kelalen. Nah ya aku anggar ora lenje ora liake ake jamaah maksudnya sallu ala Nabi Muhammad. Niki grup Rebana dari mana? Dari tadi? Ya Allah merasa relok banget dari tadi ini Rebana belum ditabu-tabu ini saya sawir dulu mas biar tambah semangat sami giliran nampak sawiran nampak ini banter. Rasanya semangat santri kita sekedap ngomong-ngomong pun jam pinten bu jam 10 jam 10 waktu Indonesia Cigadung. Oh dados jamnya Cigadung kuwi mundur nanti Cigadung pada pinter nyong sing dipinteri jam 10 wong kula wong minggat jam 10:30 niki sudah jam 12 kurang seperempat. Bu jamane Sayyidina Abu Bakar ada manusia meninggal dunia wafat sedo terus dirumati dilepokna kasuraga ketika kue mayit Arab disolati ucuk-ucuk tumadakan kasuragane obah banter banget kaya-kayane mayite urip mani penasaran sing pada nyolati dibukalah niku kasuraga bareng kasuragane dibuka temenan bu mayite lagi uget-uget kaya gini penasaran sing badhe nyolati dibukalah niku kain kafan bareng kain kafane dibuka ternyata teng sak lebeting kain kafan ana ula gede banget lagi ngelilit awake si mayit lagi nyokoti gulune wis nganti tekan kerongkongane geger sing badhe nyolati pada melayu golet gebug. What is a gebug? Gebug is a pentung, you know pentung? Pentong anu pentung-pentung you know pentung? Yes I do pakdel. Bareng wis padanya pengi pentung arep mentungi kue ula ternyata ulane bisa ngomong kaya menungsa. Eh manusia lulu pada menggebukin gue emang gue salah apa sama lulu pada? Ternyata ulane ula Jakarta.
kaget sing badeng gebuk. Subhanallah, laula kok aku bisa ngomong kayak manusia. Iya, sebab aku ula tutus sembarang ula. Aku ula utusane Gusti Allah. Aku diutus nang Gusti Allah kon nyokoti kulune iki mayit. Sebab mayit iki waktu lagu ripe nang alam dunya krungu azan tapi ora gelem langsung sembahyang. Wis manjing waktune salat tapi leha-leha nunda-nunda waktune salat. Dadi sapa wonge wong cigadung. Wis manjing waktune salat ora langsung gagean noring wudu, maka ngesuk matine cokoti ula gede banget. Jam 12 kurang seprapat. Bukti cokot ula nyungan kuatir. Jenengan sholat duhurik terlambat gara-gara mumpuni ceramah ora mandeg-mandeg. Kan akhirnya ulah semenake nyokoti nyong kabeh bu. Melasrai lo kurung bojo cokoti ulah. Kan repot. Mulang kulo mau matur kali bulurah kali ketua muslimatnya. Kulo munggai gasik mawon duki langsung naik mawon. Lah mame kepripun jane mame gampil mangke mawon sak mandape. Soale nun sewu sangat sepindah kebiasaan kita nek ngaji kesiangan akhirnya nabrak-nabrak waktune salat. Yang kedua, kula nek ngaji kesoren kuwi bahaya, Bu. Soale kula kan bocah. Heeh. Bocah kuwi ngaji anggar kawanan melas, Bu. Apa maning mau bengi kurang turu. Nek bengi kurang turu kan awane rewel, Bu. Saleh ngundang kiai bocah. Jujur mawon Bu, kula kawit dinten Rabu kala wingi hampir seminggu niki kula mboten istirahat Bu. Kawit dinten Rabu niku kula wonten Cirebon, Kamise wonten Tegal, Jumate wonten Indramayu. Niku mboten namung sepanggung, sampai 3 lokasi terus. Dugi griya jam sedinten Sabtu jam sekawan subuh. Pagi langsung pengajian Sabtu teng Banjarnegara, 2 lokasi malamnya teng Temanggung. Saking Temanggung namung gantos supir kalau dijemput janjian teng Temanggung, supir kali asisten wangsul ganti asisten supir baru langsung mangkat kalau teng Malang Jawa Timur. Pagi teng Malang sonten teng malam dalune malih wonten ing Blitar. Saking Blitar enjing wingi tengawi sonten perjalanan teng Kudus wau dalu kalau saking Kudus dugi mangkene iki jam gangsal subuh. Cair, cair. Kepriye critane nyong sing ceramah jan sing ngitung amplope. Niki nek dudu merga rahmate Gusti Allah lan boten lantaran Pak Lurah salep Bu, kula boten mangkat mriki Bu. Loh, bukan masalah cairnya, nek jenengan ngucap cair tek tantang arep awake sepira. Ayo jajal, ayo. Ayo ngono. Kepentok sampean kan. Ini bukan masalah caire amplop. Ning tanggung jawab kula sebagai wong NU, Bu. Sebagai wong NU, soale napa NU ne mriki semangat, maka kula datang di sini atas nama semangate wong Islam derek Maulid Rasul. Tepuk tangan dulu dong buat panitianya. Cair, cair. Tantang gara pawe sepira bingung sampean. Jujur ke mawon. Kula wingin kula nembe matur kali manajere kula. Ujar-ujare nyong jaran apa ndek wudel. Saking mriki kula wis pindah teng Padang Jaya. Saking Padang Jaya mangke dalu kula teng Lakbok Jawa Barat. Pagi ini lanjut malih jajal. Nyong ki kadang panitia termasuk lurah ya kene lurah Selebu ya. Kelalen mumpuni ki wadon. Loh, tenagane wong wadon kali tenagane tiang kakung niku kuat tiang kakung lho, Pak. Lah bayangkan kula jarang sangat istirahat dinten-dinten tigang lokasi. Enggak ngerperek ora apa-apa. Bisa petan ari gone omahe lurah e. Tepi perjalanan. Betul-betul saya harus dimakan oleh waktu dan dimakan oleh ibu-ibu sing pada rakus-rakus. Ibu wadon rakus banget, Bu. Anggere njaluk foto remuk sepisan tok.
nganti ping telu sing jere keton lemu lah, sing jerene enggele kurang apik lah. Ketone sepele, Bu. Ning gone ngajak foto senenge karo nekek iki kok. Tangan digubut-gubut naring gulu barangan. Ya mung wadon tok untunge pada-pada makrome ngemek-ngemek bokong ora apa-apa. Lah niki tangane kula niku bekas cakaran. Terus iki kudu siap kula niki dicakar-cakar karo muslimat. Lho ya mboten ki muslimat apa trio macan gitu. Salaman karo gretel. Grawel sanes gretel karo grawel. Maka nun sewu sangat kula matur kali manajere kula nek kula nembe perjalanan tebih tolonglah enjinge dikosongi nggih istirahate kula. Kula niku jarang sangat istirahat. Dugi kula jeneng kene iki jam gangsal subuh. Subuhan jam 5 kula nang omah malah. Jane ya ora ilok kudune nang perjalanan tapi kebelet banget kepen tekan omah. Jangankan ketemu calon bojo ataupun pacaran dhe pacar. Wong kula ngobrol kali bapak buyunge kula niku jarang sangat. Lah makene iki langsung bar subuhan terus turu jane ora ilok. Wis ora ana urusan tapi nyong rejeki ditotol pitik. Anane wektu mung kowe tok nyong ning ngaso. Pi mangkene iki bapake kula jenggugah kula ora kepenak. Terus kula ucek-ucek mripat arep padu sapora ya. Nyong batine kok ora dus ora payu-payu. Langsung bae silem mangkat teng mriki Bu, maka alhamdulillah kula bisa kuat alhamdulillah karena doane tiyang sepuh tentunya. Bapak biunge kula niku mboten pernah muncul teng TV teng halayak umum. Wingi kula nampi prestasi undangan diundang teng Kementerian Agama sampai 4 menteri mriksani kula ceramah. Kula matur kali bapak biunge kula, "Pak Yung, nang Indosiar ora tau keton." Jadi bapak biunge kula ngetesin nom Bu. Kula matur, "Sekali-kali lah Pak, kerasa bangga duwe mumpuni ngeton teng TV utawi ngenjang nek kula diundang kali Pak Menteri Agama meriksani kula nampi penghargaan." Tapi bapak biunge kula ngucap, "Mumpuni suksesmu kuwi mergatung aku. Sinoso bapak biungmu ora tau keton. Bukan bapak biungmu isin kowe ora. Ning tirakate nyong ngene dadi wong tuwa ben kowe bae sing dikenal nang wong. Nyong tak nang omah. Tak donga nyong tak tirakat. Niku tirakate tiyang sepuh kula. Blas teng Indosiar mon mboten muncul sama sekali. Seiklan pun mboten nate muncul. Kula juara setunggal berulang kali. Baik teng tingkat nasional apa Indonesia. Blas bapak biunge kula mboten nate muncul. Bukan berarti isin ataupun apa saestu mboten, tapi wis diniati niku tirakate tiyang sepuh kula. Mula kula sakniki ngantos dumugi sakmenika diparingi kuat. Jarang banget kula meriang, Pak. Kaya jaran ora ndek wudel." Meriang anak kula mangkat teng pengajian, Bu. Meriang pun teng panggung mboten ketun kados dene meriang. Karena kula yakin niku wasilah berkah tirakate tiyang sepuh kula. Pramila kula panjenengan sedaya dinten menika bersyukur para kiai-kiai kita rawuh teng mriki bimbing kula panjenengan sedaya. Nggih pun menika nderek ngrewangi babat alas wonten ing tanah Salebu. Maka kita sebagai anak wajib nerusaken perjuangan para kiai-kiai kita, nderek semangat teng NU, nderek semangat teng organisasi ben Islam berkah wonten ing tanah Salebu. Amin Allahumma. Amin. Jam 12 bukti cokot ula. Kula langsane niku mangke niki kula saben kula mangkat niku mesti bapak biunge kula mboten ketinggalan nganter kula. Ngantere niku paling ya tekan Lawang. Ya namung paling
pun salim ya dada, piungnya kulo merebes milih pun seni kutok dinantina merebes milih. Mula alhamdulillah kulo sampaikan kali panjenengan jeneti yang sepuh niku doane mustajabah. Apa malih tiang sepuh sing senang tirakat ditongakaken orang tua kita sing tesis sami sugeng diparingi sehat panjang umur, rejekine sing barokah, diparingi durasi sing saleh-salehah. Sing tiang sepet teng alam barza diparingi padang jembar kupure, dikampilaken hisabe, dipanggenaken teng swargane Allah. Amin Allahumma. Kloson kanthi sanget Mbah Kiai kerson derek mengimami doa pawasan dinten menika. Mbah Kiai sinten sing mimpin doa nggih kula lurah? Akhinal kiram Rama Kiai Haji Mahbub Junaidi supados niki kapureh paring iti pangestu doa kangge sedaya warga masyarakat wonten ing tlatah Salebu. Saya minta tepuk tangan sepindah malih kangge panitia. Mudah-mudahan kita semua yang hadir wonten mriki ditetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, diparingi sehat panjang umur, muringkan manfaat ingkang barokah, dijauhkan dari segala wabah musibah, dados masyarakat sing ahli ibadah, masyarakat ahlul jannah, pungkasan yusok saged husnul khotimah. Kula kanthi sanget suwun ampun kondur, mari kita hikmat mengaminkan doa ingkang dipun imami kalian panjenenganipun akhinal kiram Rama Kiai Haji Mahbub Junaidi. Sumangga saking kula matur sewasan Pak Kepala Desa telah memberikan luang waktu kangge pengosan dinten menika. Rama Kiai Tanfidya Surya matur nuwun sanget, keluarga besar Muslimat Fatayat matur sembahsuwun, lan Pak Mantri saking Forkom Pincang Pak Daramil yang mewakili matur sembahsuwun sanget. Mugi-mugi sak bibare doa panjenengan kondur mlejeng widodo lir kali saking sami kula menapa. Saking kula sedaya lepat nyuwun pamuntan, terima kasih atas kala perhatian, mohon maaf atas kala kekurangan. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doa dipun imami kalian Rama Kiai Haji Mahbub Junaidi. Semoga yai sallu ala Nabi Muhammad. Wonten nginggil yai.